jan kurang ajar. Marep nang rong dino karyawan bodol dirapi. Mati lagi rong lan bulan Taiwan iki. Karena medari ya jajal kita mana tak bayaran tak undang. Ate marep ndi marep. Cangkem begitu rupak wis rusak tak tonjok cangkemmu kowe. Ampun PRT ampun. Ampun PRT ampun. Ampun PRT ampun. Duh, Dek. Iya, Mas. Aku pengen ngomong ya, Mas. Ngomong apa? Tapi engko sama aja nesu ya. Insyaallah gak nesu. Omong apa kok penting Apa? banget. Iki kan ade rapi wis oleh rombongan. Lah, aku nekat ape budal ning Taiwan. Ning ndi? Taiwan. Apa sing gawe sampean nekat koyo ngono kuwi? Yo, aku kepengen adewe rapi wis oleh rombongan ben ndang masa depane adewe mapan. Bah. Abot sakjane, tapi nek wis pancen tekadmu wis bulat arep budal ning Taiwan, aku minangka bojomu ya mung iso ndongake. Muga-muga sampean ning kono sehat. Apa sing dadi karapan sampean keturutan, sampean iso njaga martabat keluarga, uga kehormatan. Yo, suwun ya, Mas. Iya, Dik, sampean berarti esuk budal iki. Aku sesuk-esuk budal. Saiki nek ngono nek terah pancen sesuk budal, sampean istirahat sik nek. Ndang istirahat sik, sesuk cari esuk budal. Karo tak jaluk sama selama tak tinggal yo aja ngene, Mas. Insyaallah, Dik, muga-muga Iya. pun ndang istirahat ngono sampean. Yo masak tinggal tunggu sik ya, Mas. Ya. Tenan urip kok bladek rapi-rapi rong wulan bojo arep lunga ning Taiwan. Ora apa-apa. Wong lanang kok iso ndongake muga-muga ning kono ora disini karo majikane. Aku kok ikut pengguna iki. Rasa kok bilang gimana kok? Ibu. Nah, dunia kuwi duwe kursi teras sing kok kayu jati ngono lho. Sing garapane alus ning iki lho. Oh, keju. Tak parane kontra keju kan jujukan ning wong. Mesine roh kene kon. Ah, jangan keju. Bebas. Ini jasa. Jangan pegel karo caci. Dulu. Pegel alasannya caci. Tenang bos, tenang saya. Iya. Lah piye? Marem nggunan aku lagi dong dulu. Gua ada karyawan dirapi to Mas. Tapi aku beli apa? Lagi orang ulang yang terminggan nang Thailand. Siapa tuh wong gak tanggung jawab Mas Ji? Iya. Tapi kira sugih Bang abal-abal. Aku nak foto gitu sikat ini. Kok joker pisan piye? Dari aku mengenai kecewa. Lagi orang aja mulai. Iya. Ada pemulai. Dia ada di enggak saya menggunakan kuis orang Pak yo sak ini kalau ada kira punya caci. Lagi lah, wanget apa bos? Wanget apa panjang dulu? Iya, semeneng em. Piye? Kenapa lagi? Pelorotan kondi? Wae ra kaya sor ning sor aku dudu. Piye nih? Rapi ora boko bojor
Salah. Yo karepku ki menggolek inspirasi ngombe kopi. Ning karepan omah kae lho karepku. Oh ning jero gak iso Gak nyelesekne. iso. Ganti ning jopo. Jopo mah ngudruput kopi nunggu kursine peyok bae kecedhek bae. Oh alah. Karepku aku pengen tuku kursi dulu. Sing kursi kayu jati, ya ta, sing roso. Iya, iya, iya. Karepane halus ning. Tenang ya ta. Nek sing ngerti babakan kursi kayu halus tenan kuwi sing kok maksud kayu jati apik kuwi dimun. Dimun yang kancane bawa kuwi. Ya kuwi cah loro kuwi. Lah nek ngono tak bedah saiki to, dulu tak golek ning Ya wis omong ngono ae. Ya. Matur suwun. Wis hati-hati ya. Tapi sementara aku tepen sih, kira-kira 5.000 ya. Iya, kurang lebih 5.000. Golek bojoku ning kota Taiwan tak weni. Iya, Ya. ngono ae. Tatep ya. Suwun-suwun. Arte, mau Arte. Iya. Ya ngono kuwi. Wong biasa ngono kuwi. Karepe menakane sing wedok kaya ngono kuwi lho. Tekodo ki dadi sapa yang gak ora ajar. Pancen bocah olak-olak jaman ngono Bos. Aku wis males kerja. Mane kula ngandel romo bojone boleh. Tambani 1.000. Ya. Lah ya babakan kursi kuwi lho, sing ngerti bidang kaya Pak RT awakmu to, Bos. Ini aku. Tapi cah kemendi lho, Cak. Lah iya. Kira sugih ganteng ra ganteng. Cah ganteng. Iya iya iya. Wis ngono. Ngono-ngono ya wis. Lanjut ya. Oke oke oke. Salah kebengen kok. Oke oke oke. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Kamu enak berang-berang gini. Mau urip kok sambat itu mon. Pijet to ya. Ini oh. Dindut ta lo, ya Bang Boy. Jane opot sih mbok keluh niki opo jane? Oh alah aku pirang-pirang ning dino ra ndek dhuwit belas. 5.000 lho ra duwe. Sampai ndok koyo loro kuwi lah. Yo saking nemene to. Saking nemene. Golek arep nyambut gawe opo ngono lho karepku iki. Ganti dhuwit 10 ya lho. Oh alah mon iki menganggitku aku golek lho. Nang omah golek ndok lho. Ya pitekku ya ora sing ngendok iki mon. Oh alah. Oh yo kayak blangsek ngono to iki. Padha iki mon. Oh. Apa blangsek. Pak Ji. Sehat ya. Golekmu yo wangel men. Sehat piye to Pak Ji wong kaya ngene kok sehat. Oh aduh. Ndelok Ki padha karo aku nomo ndekane aku ceblok ke kursi. Beh. Aku golek awakmu. ndelok Sedangkan awakmu itu tukang jajah ndi to. Wingi aku nggo kursi-kursiku jeplok. Roh gak nggon sing iso dipeseni kursi kayu jati ning teras, kursi teras lho. Sing garapane alus ning ndi. Oh. Roh aku. Roh. Aras yo. Ya iki aku iki kulino ngono kuwi. Lah, regane pira? Aku winginane seminggu kepungkure golekne wong ge teras to? Teras. 5 juta wi. Tapi Ya corane wis coran dulur pelek nemen karo aku heeh. garapane alus tenan ya tapi ya. Halus, nemen. Jati tus men. Jati tus, jati sungu. Jati sungu. Jati sungu lho. Wis terang sugih ranyang-nyangan lho. Iki perskot sik kanggo kowe. Dal. Seminggu dadi lho ya. Halah lho 5 dino ae dadi. Wis Sik. Yo ora tak hitung. perskote tok Wong kuwi, siji, perskot loro, tok. Oh iya. Wis, Ya dasek ya. wis kon Pak Ji. Ndang Ki mang waras. penggolek aku. Golek kuwi tok aku ki, Mang. Tak rasik ya. Iya, heeh. Suwun Pak Ji. Hati-hati lho, Aji. Siap. Oke. Dah ngono. Waras. Alah. Kok waras, kok iso langsung ngilang lho. Matane waras. Lah iya, kok iso ngelu emang ngelu nemen. Lah kok mak plas. Ada. Wis bisa Alhamdulillah ya Allah. Ki apa ki? Nek kadung enak gak koyo menungso. Peh arep budal kerja nang Sugeng Mulya. Melok Sugeng Mulya pancen uripku ya mulya. Kenek tak nggo samben ya ngrosok ya masarne. Wis tak budal aku.
Tong. Aku dapet. Beh, biangan kecek nyapa to, Mun? Kowe nek panggah biayaan ya. Sing halus. Anak opo jane? Rene cah ganteng. Rene yo. So nek biayaan, panggah angger-angger biayaan. Anak opo to? Alah aku melok Sugeng Mulya lho karo setanggo sampean kanggo pemasarane Sugeng Mulya. Ya dadi apa nek kono? Yo nang kono ya tukang to. Lah iki. Sik ya. Kowe iso nggarap kursi gawe teras gak? Ya penggane ngene Sugeng Mulya nggarapi ngono kuwi kok iso. Nek masalah kuwi yang tukange nang kono wis komplit. Sik iki rego. Ya rodok rono to. Kok tok. Kuwi regane sampe piro? 2000. Alus jatine jati sungu. Pirang dino jadi pirang dino berapa? Alah paling ya seminggu. Pomo 5 dino iso? Iso tukange. Wegah to no. Weh domonge 5 dina iso kok tak kon garap sing cepet. Oke. Piye, Mon? Ini aku garapno 5 dino. Ya ta? Kudu tenan 5 dino. Kudu dadi. Sing barenge alus. Ya, Jati. Ya gampang kuwi. tak Jati DP. sungu. Tak DP. Ya sing ana seminggu gak apa lah, Dong. 5 dino ya. Toke nek gak iso maksud. 5 dino. Ya iso 5 dina. Iki tak DP. 100. Ya jan Tenan ya. tenan. Wes ngene iki aku alah. Pomo golekne wong ebadi ku 100 adum. Ya ta? Ya. Wes arep ndi, Mang? Wis arep ya nang ngene Sugeng Mulya kerja. Oh, Tak ya wis. sambi ya. Hati-hati. Ngono ya. Selamat. Wis pokoke seminggu dadi. Oh, 5 dino ya. Ya wis to. Kecekel tangan. Yo, mangkane langsung mari. Awak nek gadeng enakmu aku yo ngumun. Wis terus kok wae iso ilang to, Iya. Wis nang kono ya. Lah piye yo ora-orane mangan lah. Enak men. Kene apa neh ki? Tenang sik, tenang. Piye, kene apa? Tiba, Kondi neh. berdolan tiba. Wah, le. Lah kondi tibamu? Kok ngarep lapangan? Wah, lah. Lah kan jahit kondi ki, Bang. Kok ngene bidan? Wah, ya. Jal opo pengen sampe tiba-tiba? Piye? Jene iki aku anake wong konter kondang, HP kok agak elek. Lah ki jenenge apa? Lah njalukmu apa? Ya minimal ya iPhone 15 Pro Max. Wah, lah le, sapine rong manak lho, le. Ya minimal iPhone 15 Pro Max. Ya. Wah, lah le, nek promote murane. iPhone larang le. Oh lah, ya wis. Neng dina ki, wis dolan kono wis. Wis, dolan aku. Lagi arep bledek koyo. Wong bakal tang jane, diwasik ra marki wong. Malah cel. Budrek kan. Budrek. Lho lho, camene kalau wis budrek Aku mulai sekolah ra malah dianu malah diseneni. malah diserani karo sapa? Pakku. Pakmu. Pakmu sapa? Kedua sing duwe ndito sel lho. Wah. Lagi lho kena apa? Tiba Teko ndi? ngarepe lapangan kono. Alah, gak apa ta le? Gak apa. Oh. Saiki iki karepku aku ya pengen iPhone 11 Pro Max. Bagong pengen Pro Max iki raine. Lah iki kok betok nang maraki wong. Wis Ini pengen gone wong gerang to. Lu kowe kae
karepku ya pengen Mas Del. Pengen apa neh, Gong? iPhone 12 Pro Max emang lho. Gong iki. Kuwi nggone wong gerang ya. Oh, alah. Kuwi cik. Cak anak gudel ngene koe. Mas Del, aku meng Apa neh? sekolah ngatuk, aku turu jelasnya raro. Nang ndi? Sekolahan. Sekolah turu niat sekolah apa niat apa? Lu ngantuk jelasnya sing hal-hal batalin puasa lho. Gak ro ya apa? Lha wong halal batal puasa ya kok gak ro to. Wis takon kene iki lho. Apa ya Mas? Lha mangan ngombe jelas to Sik. Makan gak batalin puasa Mas Del. Niki lakon apa neh ibu aku gudel iki. Mangan ngombe ya batal puasane. Mangan gak batalin puasa Mas Lah Del. kok iso mangan ra batal? Pengen ora Mas Del? Iya. Saiki cah cilik mali wong gerang. Cilik sakmene gerange sak pira? Nyam. Makan angin tidak membatalkan puasa, Bolo. Nyam. Makan angin tidak membatalkan puasa, Bos. Nyam. Makan angin tidak membatalkan puasa, Cing. Nyuwun pangapunten nggih. Tiyang nem kudu wani duka teng panjenengan. Sebab napa kula pun kadung jengkel dinten iki kali si Dimun kali Bowo niku. Kula pun seminggu pesen kursi teras nanging mboten dadi-dadi. Niki pun kladuk 3 dina, seminggu punjul 3 dina. Pripun mungkin jenengan iki? Lah wong sampeyan wong Dimun karo Bowo cak kurang ajar. Iki gampang cangkeme Pak. Manggit kula Pante. Kurang ajar. Bocah kan terus jajah to. Kan iki enten umpami ade niki apa nih marani tenggene Udi Sugeng Mulya pripun diklarifikasi ten mriku. Nggih, mengke ngaten mawon. Nek kula bele, monggo kula kalian jenengan langsung tenggene Udi Sugeng Mulya. Mungkin Ngaten nggih. apa kisah-kisah. Ngaten nggih. Jadi monggo dari enteng Udi Sugeng Mulya. Nggih, monggo. Wong jenengan ngaten. Udi Sugeng Mulya gede bae kok. Monggo emang bae. Lah ya bahan-bahane kaya ngene. Bani ya. Ya. Tong. Mem. Yo. Yo kowe kok nyapu to? Lah kok akhirnya bagian nyapu to, Mon? Jirewe tukang. Dengan ngomong tukang. Iya, tapi tukang sapu. Sapu bae, tukang sapu. Lah kita piye pesenane dengan iki? Lah pesenane piye? Kuwi duwene katut. Katut nggo anakku gawe omah. Wes, ya. Cok aku DWA Pak Ji. Rawani bales ditelepon ra ngangkat dangkel. Lah karepmu ki piye ngajak geger kok piye? Kowe tak omongne tukangku. Aku tak omong karo tukangku. Sapan pastano. Piye maksudku piye iki? Ya kok tukangku tak omongane. Iki kok rame lho engko nek sampai ro. Wis piye to kene iki? Wis aku tak omong tukangku kok. Wes ngene, kingko dina kudu selesai lho ya. Nek gak remuk lho ya. Yo. Ngeten iki lho. Ngaji garapane saking Udi Sugeng Mulya. Kayune nggih sawahe sae. Garapane walus sembungane mboten ketinggal, tapi nggih niki mboten wonten sembungan. Tapi masalah waktu on time mboten tertib Jelas mboten. konten tertib nek jek wong kula sering. Jatuh lewat jenengan to Lah Pante. jenengan mboten ngabari kula ngertos Sesu Pante. Sugeng Mulya Udi Sugeng Mulya garapane halus. Lah nggih. Ya kok ngerti barang mon bae. Mati ya. Wah jelas bulu munggah kae kok. Mon. Iya, jelas bulu munggah kae kok. Lho, ngeten iki apa sih nggih? Walus-walus ngono. Iya walus. Lah nggih. Loh, nanti kalau ketake Mas. Ana kurang ajar itu kok. Monggo, parane Pante. Monggo. Parane Pante. Parane. Siap. Iki Pante. Kula wingi seminggu kepengker. Pesan kursi teras nek kene bocah loro niku Dimun Mas Bowo. Bocah kok nek kurang ajar. Gitu. Kotor aku jan angel aja ngisin sini aku. Iya, Mon. Enak. Gampang cangmu kabeh iki.
Nah, mau pesen ini kiwat Sopo? Potong. Podo dene tukang nyapu kok. Lah kok ora pesennya ndi? Dhewe ndi? Dia apa nek? Lah terus ndi barange? Cek tak pesene tukang. Kosok tukang. Oh ngenten Pak Teh. Kersane kula gamblang nggih. Jenengan celukne sing gadah Sugeng Mulya. Kula pengen ro gamblang iki. Pulisane mawon. Nggih, pulisane mawon. Kurang ajar, kurang ajar. Kok jangan timbali nggih? Nggih, kok timbalane Pak Warumin. Ngeten lho. Pak Wo. Nggih. Ini wau ketinggalan kok wonten seleh paham. Kadose niki tumbas tok ternyata mboten wonten pesanan niki jenengan kadose. Nggih. Nggih, ngeten Pak Wo. Panjenengan sing kagem Udus Sugeng Mulya nggih. Nggih. Seminggu kepengker kula niki critane pesen kursi damel niki teras kalian dimun kalih bawa niki lho nggih. Terus seminggu dados Pak Wo. Ngantos muncul 3 dinten kok mboten dados, akhirnya kula puruki mriki. Nggih. Lah, kula tangkate tesih mbulet malon tiyang 3 niki. Lah kula pengen semerep sejatosipun wonten pesenan mboten dateng mriki arupi kursi damel teras. Nggih. Ngapunten saderenge. Nggih. Niki dalam waktu minggu niki kadose kok mboten enten pesenan kursi teras nggih. Dados nek umpami wonten ingkang jelas sampun didamelaken dalam waktu 1 minggu. Kadose malah pun dados. Nggih, nggih. Nah, iki cobi to ditangketaken menawi mungkin salah tempat napa pripun. Kowe nek pesen bener ning gone Udis Sugeng Mulya? Nggih, Jawab sing bener. Jawab tenanan. Nggih, cuma kula lewat lutung. Oh, dak kurang Terus tukang. ajar. Dari buktine nek pesen tenggene Udis Sugeng Mulya niku kula ngantongi napa teh? Oh, Apa? nggih. Biasane nek umpami pesenan teng mriki niku pun enten ngeten iki nih notane. Oh, nota. Nggih, dados Bertuliskan sing pesen Udis Sugeng Mulya. pinten Nggih, sinten nggih, nggih. nggih. Regine nggih enten saukurane. Pak kula boten gadah Nggih. niku. Berarti jangan-jangan Pak RT. Ngeten mawon. Pripun? Iki kan lari kurang ajar. Nggih. Pokoke timbane niki dienggo nang polisi aku ora penak. Nggih. Pesane larang-larang. Pripun terusan? Sampun pesane jenengan. Nggih, nggih. Monggo. Ora ngajar kan. Wes. Pokoke timbane niki dienggo nang polisi aku ora penak. Kan